Iki mase iki mau jalukane meder. Iku prawan ta rondo iku? Hah. Nak ngene ku aku yo sambel diduliti, Mas. Sambel diduliti. Aku dulit oleh ora. Kandane kok yo nak sampean ketoke nyawang saka mriku iki prawan ta? Nak tak sawang teko ngarep prawan. Prawan ana nek mburi. Nak teko mburi kok kaya rondo. Ya Allah, nak ngono kok iri kan ae. Ya oke, sambil di program Mas Niko ada Dermaga Cinta, permintaan dari Masnya. Ayo kandane kok bareng tak kaya pentolan terus tanduk. Ya oke, goyang ya Mas Bro. Terima kasih.
debu-debu jalanan. Oh iya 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 oke oke oke. Wow. Oi Ramuni. Iya. Wala yo yo. Kandani kok jailani nduk. Anane gak iso. Oke. Iya ada imbang ono katresnanku. Eh ya lungi teng asmara. Goro-goro karo jailani mau ngopo? Oh yo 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 ora apa-apa. Aku dadi melu-melu anane. Ti penol. Iya. Spesial buat Bapak Sugiono Sugendalu. Matur suwun sangat derek sesarengan Mang Ayu Bagio kalih Kyai Bang Buan ya. Dengan yang bersamanya Sri Bedoyo. Janji.
saking menyanyipun Bopo Sugiono sampun ngaturan nggih Bopo nggih. Yo bersama Dik Yuni. Nyuyun Ari Bayi. Iki mau mergane iki mau lakone lakon pamundutan ya ya Damar Wulan dek apa niki mau kebo marcuwet heeh sithik ing Padorata awak dhewe iki kari manut ya ndek ya iki mau permintaan pemerintah saka piyah iki ya ndek ya iki mau ana masa lalu cidro debu-debu jalanan heeh imbang ana katresnanmu sambil kemangi dipilih ing ndi nduk heeh iya kandhane koso dipilih sing ndi nduk cidro ya cidro ya Siti pilih Cidro lho Pak, ya Siti Eding Padorata ya. Nyidit kawet di sore, ya Allah, oke Dik. Nyidit. Apa iku wis wengi kok iso ngono bae. Lah iya kok lek salah kok ben ora ngantuk ngono lho. Eng ngono. Monggo Mas nyidit iki mau Cidro. Heh. Ya Allah lek kok nak indi ya ora lali kowe ya. Heeh, aja kandhane. Nek ya ora apa-apa nduk saking akeh lagu iki lho nduk. Mbok iki lagune ya mau sitok albume. Jambuan. Iya, Cidro niki mau lali kari ya nduk ya. Ganti apa nduk? Ganti apa, Mbak? Apa ya nduk? Apa ya, Mas? Hah? Sambal kemangi, oke. Heeh. Badan iki mangi diaturi sambal kemangi. Apa dok? Tak aturi ngelali ya, Ibu. Oh iya, ada ngelali ya. Ngelali apa sambal kemangi, Pak? Sambal kemangi, oke. Heeh. Piye ya, kok sago sambal kemangi, Dok? Sago ta ora? Eh, ya wis ora mbok dhewe yo. Diaturi sambal kemangi, monggo, Mas. Heeh, oke. Piye sago ta ora? Oh sedih, ya orang sedih buat gaya kok sedih. Oke, permintaan sambal kemangi ini mau siapa ya? Oh Pak Min, oh ya oke, ya yo sambal kemangi, monggo, iki mau kunjuk di matang piyai, oh, kumbang. Jumbo karo kahanan ini mau negeri khusus sambalnya cocok bu, oke. Jangan.
ciriku, ciriku. Ya, permintaan sambal kemangi, oke. Okay. Datur ya bersama si cantik bersama Kenes, Ngesti, Budaya, Aki. Bener dok? Gue nek ora aku mbak banca, mau mbak banca ibu berabang patang piring kok dok. Ayo, pentolannya mau di sini tok ya. Oke Mas Niko diaturi imbang ono katresnanku permintaan saking Mbak Yono. Cidrone lali deh, Pak Idit Idit. Waduh lagune kok koyo lagu Monata karo Palapa. Andane kok ya, iku nak Monata Palapa iku 45 juta. Lah aku 45 ewu. Andane kok ya. Ya, sing cocok. Ah, jubono kahanan imbang ono katresnanku. Hey, ayo pokoknya sayang. Thank you.
kula tambah sukong, mbak biru wonten kirangi penyakit pangapunten. Engkang kula antuk-antuk kersani bali malih ngasti budaya matur suwun. Aduh monggo Ndara, ayo nak palungguhane kanggo penyanyipun Gusti Putri Anjasmara. Monggo Ndara. Aduh, sajake kok panjenengan menika kok nggih. Saya tahun-tahun menika nggih pendak-pendak tahun menika kok nggih. Tansah ayem tentrem ngoten lho Ndara. Dawuh. Ngerti apa piye? Dawuh. Kepatian ki sarwa wae ora kurang. Ngaten. Oh ngaten. Kecukupan ing kene ki ra mung aku. Kok saged Ndara? Kowe uga kecukupan. Lanci, saya taun saya mundhak dagingmu. Lanci, niki bot-bote dipun seksane kalih Danyang Siwalan Ndara. Lah nggih, niku kenang-kenangan yang terindah Ndara. Lanci, cocok Ndara. Lanci, neng kula niku nggendong lahir batin kok Ndara mugi-mugi ngantos kaken-kaken ninen-ninen Ndara. Lanci. Lanci, lajeng kados pundi Ndara? Niki wau nyuwun pangapunten lho nggih. Niki wau nanti niku sedaya para abdi menika wonten Taman Sari nembe kemawon damel langsung saka kangge jampi saya Ndara. Dawuh. Aku ora bakal jumpa kelawan suwi kabeh. Ngaten. Oh sampun menawi babakan pedamelan wonten Taman Sari menika sampun rampung Ndara. Lan nggih, mbok menawi menika mboten pitados, monggo klaturi metra wonten pepungkuran Ndara. Dawuh. Percaya karo kowe. Ngaten. Nek aku iki gumen karo kadang. Gumen. Saka rumahku. Nggih. Gumku saben dina masak iki uga tak masaki. Anji. Lah mesti kemawon menjenengan menika nggih dipun paido. Lah kang kadang sakarone menika ora nggih. Watak-watok iku menika ora kados ngaten to, Ro. Lenci. Kados ngaten. Heeh, diripe digolong entah sing becik. Mergo yen karo aku iki. Saya-saya yo ora nurut. Lenci mesti kemawon to, Ro. Loh, loh. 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 Waduh. Waduh. Anji? Lagi teko. Anji? Orang ngaji nih. Ngapain cekoro? Waduh. Ngapain? Waduh, sajain Ndara. Waduh, pripun nih Ndara. Wiki jenya romo to yanyi. Kuro badhe nyuwun pitutur. Janjanan pedamelanipun kanggo wonten ing taman pamargi putri menika menopo? Iya. Dawuh. Napa? Sasi sing ane maejo karo kabang. Lanji. Menopo boten? Saben-saben kula wangsul saking tetegaran mlebet wonten ing pepungkuran setunggal kemawon dedaran niku boten wonten ora dados pedamelanipun kambok menika menapa dawuh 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 janene mau wis mosep Pak sampun Ndara menika sampun wonten dedaran sampun Ndara wonten menika dedaran wonten sambal tahu tempe menika jalan bening menika sampun Ndara loh menika sampun wonten pepungkuran Ndara. Ono ora. Kang Mbok. Jaran utul. Waduh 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 Ndara. Daripun menika sampun telas. Ya kok bisa mengki sing mengki napa? Loh, waduh mesti kemawon menika duka Ndara. Ayo Ndok, padha ngayahi kewajiban ing mburi bae Ndok. Pun Rama Patih, lu gegir kang minami-nuli. Tindak sapetak tembung saklimah kangge tuladane para abdi wonten ing taman kepatihan umpami tumindak lan pakarti panjenengan kados ngaten lajeng kados pundi abdi ing mangkinipun wonten ing kepatihan kabuh kowe mono bocah cilik ora usah kowe iki nuturi karo kabuh kene menapa boten nek aku ngerti kowe gedhe manen aku cilik kowe ora tak dites ngono kowe rumah samu aku tumo kok dites Kang Bo. Endi ana daharan Kang Bo?
niku calon ratu wonten kraton Majapahit, calon garwane Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Apa? Apa? Calon? Calon ratu. Calon ratu? Iya. Calon ratu kok kaya ngono. Lho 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 lho. Kagus pundi? Napa kula dek kirang bagawe sejo? Kirang bagus? Mesti nek dadi ratu kuwi kudune adil. Lho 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 lho. Napa kula bilang adil? Tirakat. Lho poso wae ora tau. Napa kula upami poso menika matur kalian kambo. Lho, kudune ra ya aku ngerti wong aku kadhangmu, wong aku dulurmu pernah tuwa. Kambo, kambo. Upama, upama kakang lan aku iki poso ora perlu kandha karo kanggo. Napa? Napa? Hei, napa? Pripun? Pripun? Pripun, hei? Ayo, ayo. Pripun? Ngerti? Nopo? Kajeng Rama. Lah mula kuwi nek wis ngerti, jenenge wis rusak kaya ganti. Ganti nopo? Ganti nopo? Ganti sak. Nyuwun katro jenengan. Yo, aku ora butuhke dhuwitmu. Pinten? Ora butuhke dhuwitmu nek aku. Saiki kamu jutan sangkaran. Ora ngono kan, Mas? Pripun kalian Kajeng Rama? Ora ngono, ku bakal kados kulo. Kamas, kamas. Ora ngono. Biar lo pilih-pilih. Lo, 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 lo. Amplop posi kan, Mas? Amplop panik bocah-bocah. Jembilan ini. Jembilan ini ketok. Kulino. Kulino apa? Kulino, itu duduk jarbekmu ngomong-ngomong. Lo, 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 lo. Kulino ya kue ya. Amar gitulo, nulat pakatan pun kanggo ajas muro. Nge. Nge. Aku kira kaya ngono. Kue ki. Apa? Jadi wong lanang ora tanggung jawab. Lo, lo, lo. Kumpulkan tangga jawab kata putih. Mau duduk jarbekmu. Kulino kue. Kulino apa? Kulino utang. Penjenan menikam kok mengung dateng kahanan. Kados pun itu minta lan pakar ini pun kambu ajas moro. Pripun? Eh? Pripun? Aku tuh minta apa? Tuh minta apa? Tuh minta apa? Tuh minta lan pakar ini penjenengan meniko. Boten pantes kalamuto. Tinulat poro abdi wonten ini kepatian kambu. Lah kok bisa kaya? Kayaknya menopo boten. Kasunyatanipun saben-saben kula wangsul saking tetegaran. Kula ngertos kambo anjas muruk babu-babu wonten salebetipun kamar. Kula kintun panjenengan menika katemben kemawon resik-resik nanging kasunyatanipun menapa? Nata bokong kambo. Iya, layang sip. Kambo, mbok panjenengan niku dipun akoni kemawon pancen leresipun kados mekaten. Kang Mas boten klentu pamit nuding kanggo kados mekaten. Leres kok kanggo. Menika leres. Layang seta lan. Seta. Pun nggih, pripun? Engkang pundi kambo? Lho, kasnya nopo? Lho, gladen saestu kok kambo. Nopo? Nopo? Kasnyatane kuwi dedolanan. Lho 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 lho. Kambo iki ora pirsa. Kambo iki ora pirsa. Kambo iki ora pirsa. Kowe iki aja ngono to. Kowe jeneng wong wedok. Isane
panjenengan macak, manak ya. Lan masak. Eh? Romo, lah kok panjenengan niku nglepatke kula? Lah ora tak luput, nyatane kadangmu ngomong lan kondo marang aku. Eh, bubar wae tetegaran. Arep muncul ya ora ana banyu, arep mangan ora ana sego. Nggih, nggih. Pancen menika ampun pitados ngendikanipun kadang kula kekalih piyambakipun ngapusi. Ngapusi. Nggih. Napa panjenengan wau sampun dahar apa? Sapa? Panjenengan. Lah wis. Lah, ana tempe ana tahu. Lah nggih. Ana sego gandul. Nganti tanggo gandulan. Sak menika tajeng menapa mboten kanthi rombo. Sing masak sing di omah. Mboten kanggo ajak murut to. Wala. Lah ayune kula ingkang dumugi wonten taman pawarti. Upami tamu saking Majapahit kados pundi? Ngising. Napa mboten klingsem mawon kanjeng rombo? Ya tak tukone catering to. Catering kok duwe akeh kok. Kemajuan. Ter. Lan kowe nduk. Anjasmara ngerti yo yo nduk kae kadang wo adimu sing nom iki calon ratu Majapahit Antarjo iki calon patih Gatotkaca kadhumu Antarjo biasane iso ngilang ning ra iso bali kejeron Jangan lupa orang bakal kacau. Orang yang ada sejarah. Cobi, mampir ke kanji romo. Buatan bapak apa. Dunga marang sing kuasa, muji marang gusti, lino lan wengi, supaya panjangkane kadang munom, iso klakon, calon ratu. Lah, tangi-tangi ya. Nek ngimpi tang tamiya. Kula menika mboten ngimpi kanggo ajas mula. Iki ra ngimpi. Calon ratu. Iki napa asa lho, Nduk? Ngilani. Mino paso. Ah. Talak broto. Talak broto. Talak broto. Nggih. Kowe kuwi. Nggih, Kabuk. Paso 40 dina, 40 bengi. 40 dina. Ora turu, ora melek, ora mangan, ora apa-apa. Ora turu, ora melek. Lah kok mboten mati. Semapo. Kowe calon ratu tirakat mangan putih-putihan sampun mboten kira-kira ngajen kula tirakat kan tenang wis mangan putih-putihan nggih kaya ta lontong lontong nggih putihan kaji rumo putih sekul nggih putihan ndok piye sing kuning mbok burak sing kuning kula bucal sing putih kula dahar nah ana luwih putih opo mayit heh ape njer Kulo sumanto ta sih. Kowe yo ngono. Nggih, pripun? Masa kurang-kurangi nggon turu. Pekaten. Kowe ngurangi turu biasane turu ujung-ujung. Kowe sendukul. Ben tapi ngurangi. Wis ngurangi. Ngurangi turu. Sing tegese iki ngurangi umurmu. Eh, ngurangi umur. Nggih to. Lah merku kok terus iki. Jajane kanggo iki. Jajane kanggo iki tresno karo kadang apa ora to? Supaya besok yang beda siatu
bisa kanggo contoh kabeh para kawula ing mojo wae. Pamer wonten ing alun-alun kersanipun dipun preksani sang Juwita Ratu Kedono ngono kae sapa. Wah, iya kae seta kersir kaya anake Patih Luger sing minangka. Menawi kersanipun Kanjeng Rama kados ngaten, kula nyuwun pamit so tambah pas. Ya ya ya, hati-hati ya. Wes yo.
nggih Kanjeng Rama. Lah iya. Lah panjenengan kalau apa lo gek kerai. Pereng. Pereng. Anakku tau ro trek. Jas. Jas. Dok. Ya, mana pitau setengah lah. Lagi banget barang.
kanggo duit. Aje nono, kowe bocah saka ngendi yen karo aku basa? Bener ta? Basa niku panganan apa? Eh, anu gedang goreng. Gedang goreng. Bekel pong. Lah niku eco sanget. Enak. Sing gawe anak kok. Iya. Wis matur prasaja ngono. Ya. Kenane kowe sapa? Lan bocah saka ngendi? Mengku karep apa? Kowe temeka nang kepatian ojo pae. Niku sepindah-sepindah apa langsung. Lah iya, aku tak takon kowe. Kowe jenengmu sapa, bocah saka ngendi? Kowe temeka nang kepatian arep duwe perlu apa? Kula niku bingung. Kok bingung? Lah wis wis dodok. Jawabe kakean ngoten niku. Lah terus kowe sapa? Setunggal-setunggal. Ya, siji-siji. Siji-siji. Kowe bocah saka ngendi? Kula patih opo plak. Romo kangen iku ngetok-ngetokke. Kula tiyang saking dusun Palu. Bocah desit. Saka Palu Ombo. Niku lere. Nama siapa? Nama saya Damar Wulan. Damar Wulan. Nemu karep apa nggih? Kula badhe suwita. Suwito, dadi abdi, golek gawean. Menika lho, ora ana babar pisan gawean. Oh, ora ana gawean. Wis ora ana. Ya wis ayo bali ae, bali. Ayo ngojek, ngojek. Ben bali iki lho. Ya mule, ben ngono ayo. Eh, bali ngojek ta. Ayo bali. Mangke rumiye. Yes. Ampun sesuka ten jenengan menika lho iki. Jare ora ana gawean. Wis ora ana. Lah jarene mujer kae. Eh, kok mujer? Lu gender. Gender ya. Iya, ada mujer. Ora ana gawean. Iki ya jamaah. Iki macam-macam di setia. Jenengan menika tapi saking dusun Paluombo. Tumuju wonten ing Mojopahit sedyanipun ten jenengan badhe suwita. Nanti rumiyin terus. Penjenengan menika ampun kondur rumiyin. Apa jasa Bu Gundelindo? Romo. Yes. Angin sakit to Romo. Kowe aku ngerti. Ngerti kowe welas karo kono. Kono rupane bagus. Lho nggih mboten kados ngaten, mboten ateges menika pawongan menika bagus menika. Lah terus karepku? Angin mesake to Romo. Mesake terus piye? Romo. Heeh. Ngeten nggih. Mojopahit atawi wis antaran ning Glambangan menika rak nembe kemawon ayun-ayunan tenan. Ya. Menika nggih. Dipun tampi kemawon pasitanipun. Ditampa manggon nang ndi? Lah niku jagi rega rak dereng wonten to Rama. Iya. Kuwi lho Rama mangkenipun wonten sampun penting. Endo, yo, ulang, tujuh layune putraku Anjas Morong iling ke marang aku, jebule si ono, Joko Rigol, sagu, buatan ketang menika jagi rigol, pulau sagu, ya buat penjane lo le, buatan ketang arat kados menopo, nangin pulau sagu, ya, neng aku titip paling, Joko Rigol, sopo sing kepingin suan. Marang kepatian yang mau jumpain tanbu tan monggo tapak asmane patih lu gender oleh bareng aku. Tegesipun sinten kemawon? Iya ora mawas. Ajeng lumebet wonten ing kepatian yen mboten ngagem tapak asma. Ah, ora oleh. Oh, kados sate. Ora mawas sapa wae kuwi. Mboten mawas sinten kemawon. Ora mawas. Yen ateges digawa tapak asmaku. Ages ngajeni marang aku. Nggih, ngaten. Lajeng bincang menapa anggen kula menika. Aja kesuwen budha saiki tindakno.
Walah, nyanyi mbok elek-elek no. Karo wong tuane dhewe. Lho sedulur Damar Wulan iki rupane bagus kok. Maleh ngoten lho. Ora maleh foto kopi. Oma. Piye. Pak kula menika kali piyanti Rama. Kali bapak-bapak kok. Panjenengan kala wau ra diutus kali kadang kula kekale. Menika gladian wonten teng tetegaran. Kita langku miter. Lho iya. Ono ing dalem kepatian. Ha. Lho, sik kok dalem kepatian iki. Sampeyan
Lho, durung ngerti. Ditepuki. Layang Seto putrane Rama Patih lu gender Kang Minulya. Sampeyan wong loro iki ngaku-ngaku tok. Ngaku-ngaku. Putrane Gusti Patih sing tak ngerteni mung sitok tok. Gusti Putri Anjasmara. Lho. Kang Mbok Anjasmara kuwi Kang Mijil. Iki banjur duweni adi kembar Layang Seto lan Layang Reso. Gusti Patih lo gender iki anak emosi dia Anjasmara. Gusti Patih lo gender iki saiki wis kencing manis. Hey. Ora iso duwe anak meh. Kowe iki aja elek-elek kadulmu. Heh. Lho Patih Kang Minulya kok kencing manis? Kencing manis. Dek iki bar cek gula. Gulane iki 850. 850. Iya. Wah, iku gak kluwi target. Lah iya ora duwe anak meh. Kok si jitok Anjasmara? Koyoke sing kena kencing manis iki kowe. Ketoke ngono. Pokoke tak ajak-ajak iki. Kowe sing ngomong iki, aku sing ajak-ajak iki. Aku maksa. Ayo maksa. Lebu. Ora iso. Ora iso. Iki ana ketuane lho iki. Rombongane ana ketuane. Oh, iki lho. Dadi gedibal iki ana bose. Iya to. Ketuane. Iki ketuane gedibal. Bener lah ketuane gedibal. Iki lho, ana tamu aja mlebu teng dalem pelatihan, Gus, niku lho gak lho, katuk. Oke. Eh, sampeyan takoni ki, Mbak. Nggih. Temane lah pisitan. Sopo? Aku Layang Seto. Ler. Layang Kumitir. Layang Kumitir. Sopo? Damar Wulan. Lah wong bos gedhi balek jenenge apike ngene. Lah iki Damar Wulan iki Damar Pati. Ora disumet. Heh. Melati mati. Jujur setiamu arep ngopo? Arep mlebu. Mamane ono ing dalem kepatihan. Kepatihan. Yen sampean badhe mlebu wonten ing dalem kepatihan. Nyuwun tapa asu. Aku mlebu ning dalem kepatihan kudu duduhake tapasmu. Heh. Kowe iki ngerti apa? Dikati. Sopo Layang Seto? Putrane Rama Patih lo gender Kang Minulya. Dadi sing gedhe kuwi aja ngaku-ngaku yen to kowe iki anake Patih. Anak Patih lo gender mung siji. Anjasmara wujute watu. Mergo iku sak ngertimu. Nanging putrane Rama Patih lo gender iki ana telu cacahe. Sepisan Kang Mbok Anjasmara, kaping pindho Layang Seto, kang kaping telu Layang Kumitir. Ora ketang kowe omongmu kek. Ngaku-ngaku yen anake Patih lu gendhek. Babar pesan aku ora percaya. Upama aku bacot, Mbak Laras. Thank you.
Kanjeng Rama. Kanjeng Rama. Piye? Napa wonten jamak lumrah? Piye? Putra Patih lumebu ana ing dalem kepatihan. Eh, kene-kene. Iki lak ana sebabe. Kene, darulan. Kene-kene. Bocek, nyil, nyil. Tak takon aku. Iya. Pokoke bengi iki aku sing kudu protes. Nggih. Ketoprak nek entuk rupa ngene japek. Rupa ngene japek, japek. Iya. Lho ngene iki ya melu napa bayaran? Lho kok napa bayaran piye to? Ya melu man ngene iki. Melu iki piye? Nika nggih tunggale menungso. Aku iki pate bayaran-bayaran piye? Bayaran matam picek ngene ya. Ape bongkok atas. Lho, kurang ajar. Malah saya naik dhewe. Iki pate. Ngerti ora? Kowe lali karo aku piye? Pate. Pate lu gender jejetan. Eh, Gusti Pate lu gender. Lali lu. Ya iya. Lagi iki ora gelem iki bahaya iki. Ya ketatung esuk-esuk iso nang mlaku aku. Ayo setu. Nggih. Ayangku mikir. Kowe iki lagi ngopo kok bengok-bengok? Sik, tek. Sik, sik. Sampai ini wong hi. Tapi tak bocah cilik. Kaji robo? Iri. Kat. Lo. Betul lo. Ya we. Ayo. Kulo niki sios matur napa mboten? Ya matur. Kastem ben kemawon kulo menika kan tetegaran wonten sak tengah alun-alun. Ya. Badhe wong sel wonten ing dalem kepatihan. Kepatihan. Lho kok dipun alang-alangi dhewe? Damar sapa? Damar ular. Ngantos dados sangen pasuraya. Lho, putra Patih arep digaida. Wis digaida. Salah kowe lah. Sopo iki anakku lan layang Sita lan Mitir. Salah arep bali kepatihan. Kowe ra itu malah mbok ida-ida. Aku dhewe bek. Kamu dhewe apa bongkonan, eh? Ayo, padha. Sinten nek menika lare sampeyan. Terus lah kula ora mboten ngertos to. Rama matur nuwun panjenengan menika ampun lepaske Kakang Damar Wulan. Kakang Damar Wulan menika boten lepat. Panjenengan menika nggih sampun paring jawuh kali Kakang Damar Wulan. Bu sinten mawon boten dipun keparengake mlebet wonten ing kepatihan menawi boten beto tapa asmanipun panjenengan. Eh iya ya. Darenge nampi jejibahan kudune Damar Wulan iki ra tanglet putrane Patih iki wonten pinten. Nah, sing kudune mlebu metu wonten dalem kepatihan iku sinten kemawon? Ngono ya. Kae pun tanglet bab menika. Kudu mbok takono. Wong ora iso kepatihan sapa? Mboten lepat nopo. Tapi kok medal nika mboten malah sinten kemawon? Menika mboten putra mboten. Ora mawas. Kuwi dulur ana anak. Ora mawas iya kan aku tapak asma ora entuk salah kowe lho sing lepat kula badhe nyuwun mitran ya kula menika putranipun sinten anakku nggih upami kula badhe wangsul wonten ing dalem kepatihan napa kula kedah beto tapak asma Kanjeng Rama lho iya wong kowe anak apa nggih lha nggih apa piye meneh nggih wong anak ora bapak ora percaya karo anak nggih kowe bener aku sing Nyun sewu Kanjeng Rama. Panjenengan menika patih ingkang minulya wonten ing praja momen bae. Tiyang nomor kalih ya mboten saged Kanjeng Rama lepat ing babakan menika. Masa ya langsung sing lepat nggih Damar Wulan. Oh nggih, Damar Wulan luput. Wong luput wajibe hukum. Bodono. Nggih, kowe tau hukum. Kowe arep tak mut. Eh, tak tuntut tak hukum. Kanjeng Rama? Nggih. Keparengo kula nyuwun atur. Ha. Upami Damar Wulan menika dipun kekek jagire kok menika kirang pas. Ora pas ya, nggih.
tanggung jawab ora ana ya. Nggih, pantesipun dados pekatik ngerede jalan. Nggih. Pekatik arep jalan 140.000. Hah? Eh, jarane ora oleh kelemon, ora oleh. Ah, nek kelemon piye? Nek kelemon ra kuat mlayu, nek guru ora kepenak tumpakane. Mikir ya. Lah, nggih. Tanggung ora? Instruksi, instruksi piye? Menika pekatik. Kedaipun agem-agemanipun boten kados ngeten. Mengken kawula boten ngertos sinten pekatik, sinten pekatik. Kudu sedaya. Anjir, dadangane sekala ya. Kedadipun luka. Oh, ini oh, pekatik wae. Gunane apik. Apik. Kudungan sakae. Tinggal dong, kue ngarit, ngingoli jarak satat, 140.000. Hei, 140.000 beripun toh? 140.000 bapak. 140.000 190.000 honor. Oh, 100.000. Ini toh, lemu rantu. Kuru. Ya, kuru rantu. Jago, tinggal dong. Ya, ya, ya. Thank you.
teko kowe dipateni diketok belum ora ngerti. Tidak lo. Bakal tak pidono. Yen perlu tak
tegas janggamu. Ngapa apa dipetani tenyon? Ayo. Sugih kendel bondowani. Yo kene lho, bacan sak sugawani ngrabas to perang ning negara manca Gusti. Apa kowe yo wani tenan karo aku? Sing tak kodene apamu? Lemese karo kowe. Lah ke dadamu tampan ana putangan. Pesane guru bis meminak jinggo kaya yen perlu colongan aku butuhake pusaka badhe kula wujudi pamundhut. Jebul kue kok ampuh tenan lan
lagi ngerti entah aku ampuh to. Wee. Neng aku yo mau kalah karo kowe lan. Mau kalah karo. Aku yo jaduk lan. Jaduk. Jaduk. Umpama kowe jaduk sing kanggo piandel apa? Pusakaku loro. Pusakamu loro ayo tokke. Wedha wesi kuning sing dawu. Karo pusakaku ayo padha ditu. Sawan. Pusakamu? Pusakaku. Pusakaku balik no bujuku pek kabeh. Nek kurang tak golek no nelan. Ngono ya? Kok kepeh nak tembungmu? Njur pusaka mbok jaluk. Ijole bocah wadon. Kabupaten mbok pek yolah. Wetengku mbok pek yolah. Ning pusakaku balik no yolah. Aku rambutake wadonmu bu. Sing tak butuhake iki jangkamu. Iya. Menika menapa, Kang Mas? Iki minangka kanggo bukti yen to tenan aku sing bisa mateni Wuru Bisma Minahasa. Sakanipun Kakang dipun ketok pun aturaken. Aturaken Sang Subha Siti Kenco. Oh menawi kados ngaten monggo kula dherek aten. Baik panggil ya, karena saya sorry banyak pilihan. Tengah-tengah.
neng iki neng nganu lho. Sampun ngertos menawi wonten ing pendhapi aku. Pendhapa agung lho iki lho. Lah ya lha kok malah kowe malah sayang di kangamu iki arep dadi ratu dijebleke ratu. Menawi kadang kula menika dados ratu menika mboten adil. Lho kok adil? Iki nopo mboten adil? Sing iso mateni damar wulan lah. Layang seto layang Merjaya minak jinggo. Ya ngono. Kene iso mateni minak jinggo nganti duga bau ya. Penora wis dadi ato dieret-eret. Sewu sak crita Kanggo Anjasmara, ana apa Kanggo? Sak derengipun kula nyuwun pangapunten menawi kula sampun wonten minggah wonten ing pendhapi agung. Iya ora dadi ngopo. Dalaran menika mboten adil menawi kadang kula menika dadi penjelengan dipenak. Bola-balik ora adil. Iki anakku lho, iki anakku lho, iki bapak nger. Iki rompo lho nger. Sampun ngertos menawi penjenengan menika tiyang sepuh kula. Lah iya. Lha ning menika mboten adil. Ora adil manggon nang ngopo? Tegese ora adil piye Kanggo? Sang Dewita. Ingkang saged merjaya wuru Bisma minak jingga menika mboten kadang kula. Nanging Kakang Damar Wulan. Lho. Yes. Hus, Damar Wulan samudut. Damar Wulan mati. Lho. Mati. Dereng pejah. Mati ya. Dereng pejah. Kowe ya aja sembrono lho. Iki nyang rasane juta ratu lho. Sampun ngerti. Lah iya, kowe kok kandhane Damar Wulan. Lha kula menika sertos piyambak menawi Kakang Damar Wulan menika mboten sedo. Kowe duwe saksi
nanging ora duwe bukti. Seto ku mikir duwe bukti nanging ora duwe saksi. Wong bae tak kita. Rikala kuwi dimujuk ana ing Blambangan, kuwi dimujuk ana wonten ing pepungkuran. Wonten alun-alun. Nang kepungkuran apa alun-alun? Eji, kula kepanggih wonten pepungkuran. Lajeng guru bis mungkin minat jiko lajeng wonten sak tengahin alun-alun menika kula ingkang nyegah terus napa gek dipun pateni kadurunge kowe ketemu kawan guru bis mau minat jiko samestine kowe ketemu kawan prajurit leres leres kowe ketemu prajurit kale cacai pun babar pindah boten wonten prajurit aneh. Wong Blambangan kuwi gudanging ngeten-ngeten. Wonten lebet pancen wonten kalih. Ananging rikala semanten wonten alun-alun babar pinjam wonten boten wonten. Ah, leres, leres paman. Yen to pancen kaya ngono kuwi disundak kuwatane kuwi botak. Anjir, nanging kabeh mau wis tumata bukti nang kuwi lan seksi. Semono uga damar wulan dibening bukti nanging ora dibening pasok hari ini kaya damar bareng jauh rikala semono kowe dudut ing Blambangan jur kowe temu kaleng wonten ing lebetipun Taman Parolin apa dasarmu kowe temu kaleng Taman Parolin taninje dasar kula ngertos pilih wonten ing Taman Parolin menika wonten diri Pastemboyo wonten sanes namung menika kal kueto adalah kuyenah Baito kawan bujuni yang orang keliru kaya lah bujuni dan purbis mau minat jinggo menika lho sak banjuripun lajeng kula dipun tempiling kalian purbis mau minat jinggo ngantos kula mboten ngertos sangkan paraning jumat tujulah ayunipun wonten waito lan puyengan ingkang mitulungi kula jelas kumateni nganggo kula suwun kanthi sanget kula ngampil sanjatanipun puru bisma nggih pinajiga kawujutan godha wesi kuning lan dan kutu paman nggih perkawis menika taksih samar seta kumitir ugi kiat damar wulan ugi kiat lajeng nanging kula saged nemtokaken sinten tiyang saestunipun ingkang saged mateni wuruh bisma minak jiwa kanthi margi seta lan kumitir kula aben kaliyan sedamar. Paham kaliyan nggih instruksi. Instruksi. Nuwun sewu. Menapa saged rampung ngadili perkara kok arep didu. Nuwun sewu lho niki jenengane jeksa negara. Duwe kuasa. Ngaten to? Menapa saged rampung? Carane ngedu pripun anak kula? Napa sebabe damar wulan kula diseta lan kumitir kula niku mawa dasar. Dasaripun pripun? Dasaripun maton. Saka guru wonten ing Majapahit kathah ingkang dados pangorbanan. Nggih. Tuladhanipun Paman Sindura ing Kediri Ndaha. Gugur ing Palagan. Ngaten. Karana ngadepi krijanipun Wuru Bisma Minaji. Nggih. Panjalipun Rompaman Adipati Ronggolawe Tuban. Ugi gugur saking krana anggon. Kula piyambak ngantos pinggar saking Ternate ugi. Kula ninggalaken Majapahit cedhak ngersa dalem sang Gusti Ratu. Mung karana peperangan kaliyan Wuru Bisma Minaji. Mila yen ta damar wulan lan seta kumitri ingkang mimpang. Kita menika ingkang saged mateni Wuru Bisma Minaji. Upami didu kedah dikroyok tiyang kali lho nggih. Oh ngaten. Lho, kedah ngoten. Aja ijeni ijen. Apa lho? Menawi kakang damar wulan dikroyok tiyang kali. Menika mboten menapa-napa, tiang tiga nggih mboten menapa-menapa. Lah kok wong telu sing siji sapa? Sinten malah. Lho ngono dak. Boten kira. Boten kira. Nggih. Nggih. Ayang. Dadian.
dengan ini siksa kok. Oke. Kok Damarwulan sih bener ana botoe ya? Mesake mergo dheweke niku mboten duweni ruang. Eh ngoten. Jago pe podo jago. Jago kalah, botoh orang untuk melo-melo. Nek botoh melu-melu. Jang. Musih botoh. Matur sembah nuwun.
sangat juga. Sabdo dalam diwon. Waito kuyengan lan anjasmol. Gede tresnane lawan pengkang mas. Ingsun kepengen mundut garwo sakatrine. Kira bate, pulau paring gabus. Reh, dene, wis kraton sumilak padang, oneng kraton Majapahit, monggo kula pasrahken dhateng paman Pakno. Sinuwun. Ternyatanipun sedaya sekretanipun negari sampun saged pun serna abdi wonten ing caketing Majapahit. Anyarengi panjenengan luminter prabon wonten ing Praja Majapahit langkung prayogi sedaya kalepatan monggo kapendhema wonten ing gumining kepangapur sageta nukulaken wa ing karukunan lan kaharjan sedaya warga wonten ing Majapahit ugi panjalipun bapak ingkang Hamangku Gati kersa nimbali warga Kethoprak ingkang mapan wonten ing medal samang mila monggo sarengan kembal bujo miwo ho ondrawi. Payatan sampun kono. Payatan sampun kono.